Iki bengi iki awake iki ora dhewe lho iki. Ora dhewe kepiye? Iki dikancani karo perkakas toko bangunan. Sopo? Murbaut. Pak Mbah Baut. Ya, kok perkakas. Lah biasane sing adol murbaut ki ya ning toko bangunan, toko besi. Kowe mengandung zat besi akeh banget Mbah Baut iki kok iki. Karo Mbak Niken. Iya. Mbak Niken Salitri. Sledri nek iki. Mbak Niken Sledri. Iya, katuran diugahke panggung sik apa ora mak. Ayo digo kanca awak dhewe. Pun rawuh napa dereng? Oh nggih, nek pun rawuh dinggahke panggung mungkin minggah panggung mriki mengke pun gayeng banget niku saestu. Janjo semua kanca-kanca sepote. Derek wingking mohon sepot. Pripun, Mbah? Kok sing mburi suwo kok jenengan tasih kepengin joget napa? Wis disuwuh. Mbah, tasih kepengin joget napa pripun? Alah, delok-delok. Oh, nggih berarti saya kepengin joget. Ayo Mas, diteruske meneh, Mas. Dibaleni meneh. Teruske lah ngopo to ngenteni wis ora nek sing diteni gek diterusno bae aku. Niki pun amit sewu, Mas Dalang. Niki pun semangat ajeng joget. Oh, wis pun semangat niki. Pun pasang kuda-kuda. Oh, ya berarti meneh berarti. Kuda apa kok semene kuda? Lah apa? Belum cilik kok. Kuda kene gede dhuwur. Ada teruske ora? Yuk, dados. Lah wani ngangsur apa ora nek diteruske iki? Ya, sananu neruske ge ora ngangsur kok dadi buron. Oh, ngarep. Tengah jeng mriki, Pak. Assalamualaikum. Lah. Oh, joget niki, Mbak. Dan joget ora ning gamelane dikira Lah niku gamelan lak kathah banget niku. Oh iya. Lah nggih. Pun monggo. Niki nek diteruske mah tekan ngendi kok mulih wis lha apa? Ketoke ngongso banget ora wae dhewe iki. Ngerti wong tuwa kok le molahno alon lho. Alon.
iki wau saka dhuwur kan wis mengine ngarngir-ngarngir Mas Wahyu. Berapa apa sih aktif kok. Yang surah ngarngir ki wis ora aktif tak kandhani. Wilujeng dalu Mbak Sangi Mbak Limbo. Dos pundi kabaripun? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah pinanggih malih. Nggih, pinanggih. Tesih sami kula nggawa bojo kula sing senengane nganggo spray niki. Nggih, kok Bar kula genaki niki Mas Dalang. pripun? Apa? Lah ora besos lho Pak. Jenengan pirsani wiyagane wedalange. Wiyaga sindene do kompak, hangadi sarira, hangadi busana. Ora sing nganggo aku apa kowe? Jenengan. Lah gene kok sing geger kowe. Lha wong sing nganggo wae adem ayem, tentrem. Kanan kaya ngene lho. Nganggo spray tesih ngangge Naruto niki Naruto. Masya Allah Naruto. Lah arep tuwa ki sing aktif e. Ya sing tinggal ki ya sesuai lah. Sesuai Aku ki apane? aku ki ora buka YouTube YouTube. YouTube. Heeh, YouTube. Ora buka YouTube YouTube. ora ngerti nek seragame ngene iki. Oh ngono. Seragame jebule wah ming Ping. Kayak permen ya Pak, manis. Pras yo ping. Dan kita imut. Imut iki nek bupras. Iya. Jenengan ya jare imut. Iya. Imut tegese apa? Ireng ngecumut. Ya, eneng apa, Bu? Dapo? Lah kuwi. Nganu menika sinoman nek jarane dhewe sinoman, nembe mratitesaken. Juruladi. Nggih, juruladi. Monggo. Ngapunten Pak Dalang kula mboten seragam niki. mboten napa-napa. Beto speaker to? Dalem Speakernya dibeto mboten sik ping nika. mboten aktif. Speakere rusak mau Pun dalu rusak. tiba kali Pak Geswan. Ingkang baken nderek Mangayu Bagyo Nderek kula Mangayu nuwun Bagyo. saderengipun mugi pinaringan kalancaran wiwitan ngantos pungkasan adicara. Menika wonten sowan wonten ing Sampangan. Mantap. Mantup Mantep. Sampangan Mantup Batu Retno Bangun Tapan Bantul Projo Taman Sari. Tepuk tangan. Alhamdulillah luar biasa sing mirsani wantos dugi parkiran mriko Mas Dalang. Ngandhap Jas piungan luar men biasa. mirsani kok. Kok tekan piungan kono kuwi lho. Kono ki ra iso tindak rene yo buka nggon YouTube ya Lah nek mirsani. YouTube ki live streaming seluruh dunia bisa mirsani. Iya, aku ya gumun lho Bu, kan nang omahku rumah kan sempat buka. Pripun? Sing menunggu lho. Menunggu keh banget. Jebule ya. sik mirsani ki ora mung Jawa tok. Lah terus Saka Kalimantan. Iya. Terus saka luar negeri. luar negeri, terus Saka ngendi? Imogiri. Maksudku ya iki ning kotane dhewe. Iya, iya. Ya ning luar kota, Nah. nasional dan internasional. Iya, iya. Ngono. Terus. Pun angel niki, Nggih, Mas pun Dalang. angel kak niki. Angel niki pokoke Ngerti, dikandani angel. Tiangal kaya digawa minggu sing gampang. Mon angel sakniki. Mas Nggih, Gadi. jenengan sesuk ki nek nimbali kula Nggih. dhewe mawon. Wah, nggih. Mboten sanget jak niki. Nek kepengin ajeng rampung sore mang nimbali bojoku lothok. Yang padha butuhe kok sing siji timbali siji ora ya ngisruh. Ngene kok ya nggih sepasang saya Oh, enten sepasang. nggih niku. Sepasang. Ajeng mboten kopelan apa, Bu? Kapel, Kapelan, mboten kapelan. Niki ngagem busana sarwi merah, Nggih. abang. Abang ki tandane wani. Oh ngono. Aku ora nganggo abang, aku wong tuwa. Nganggo kene Wong tuwa ki kudu nganggo rada kuning ning ijone. Tegese? Kuning iku kebak pengati-ati, ijo ki ben uripe tentrem. Oh, lah nek ireng. Nek ireng Sembrono. Sembrono. kuwi nek waras, nek ora waras wong seneng Mosok dilokke TLK. Nggih. Nggih. Ingkang baken derek bingah. derek binga, derek Mangayu Bagyo, derek ndedonga. Nggih. Bersih dusun ki artine ki ngresiki desa. Leres. Kanthi sedakoan. Lho, Syukur. nyuwun pangapunten para panitia ngagem busana abrit. Nggih. Tandane wani tarung, wani nyambut gawe nyengkuyung piye lancare. Alhamdulillah. Aja kaya nggo namu. Ngopo? Panitia kok nggo ireng dedet. Ketok nang ngepres pucet.
Ngene iki lho, Bu. Desa Mawacara Negara Mawatata. Nggih. Matur nuwun sedaya panitia. Kula nuwun kagem Pak Lurah, mbok bilih pun tenggani Pak Pak Lurah, Pak Dewan, Pak Penewu wonten menika? Nggih. Nggih. Oh nggih Pak Lurah, kula nuwun Pak kula nuwun, Pak Lurah. Lurah. Lajeng mbok bilih sedaya perangkat desa. Pak Penewu, lajeng Pak Danarko, Pak Jogoboyo. Wah, kuwi lho mesake. Lah ngopo? Apik-apik nyambut gawe dadi keamanan siki Gurkon Jogoboyo. Kusik. Pak Jelas ya, Jogoboyo. Heeh. Kuwi Pak keamanan piye? Lah Lah iya. masalah apa saiki Gurkon Jogoboyo? Nek biyen ki jenenge ki Pak Keamanan. Saiki diganti Pak Jogoboyo. Apa ora mesake? Wis apik-apik dadi keamanan saiki Gurkon Jogoboyo. Ora teges boyo kewan ki ora, Lah Pak. terus nek boyo ki apa? Boyo ki tegese bebaya utawa marah bahaya. Oh, menjaga marah menjaga. bahaya supayane aman ngono. Oh, tak kira mesake wis dadi keamanan gagah-gagah malah Gurkon Jogoboyo aku. Ngopo aku takon leren-lereno kowe ora terhormat. Wis apik-apik dadi keamanan malah Gurkon Jogoboyo. Kleru. Kok paling abot ki boyo darat ngene iki lho. Wis ora kuat ki cek kliye. Kari karep. Ngesaken dawuh. Pak Niku, Dalang. Pak Dalang. Mas Gading iki tambah Pripun? Mas Gading. tambah yuswa, tambah dewasa, kembungi gading. Gading. Gantengnya. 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 Tanpa tanding. Yo. Mantep. Iso mbabar. Anu menawi baut Baut niku Lho enten baut ki dari kata B-A-U-T. B Bang bayi ana wong kok kaya ngene. Astagfirullah, kaya ngene iki ya menungso. Elek tenan. T lek. Mas Gading artine apik banget kok tiba aku ngejo astagfirullah welek ora apa-apa aku ketok elek sing penting sehat. Oh. Lah timbang rumah sakit kan Iya. gua gawe bangunan kono jenenge rumah sakit. Kayak nggonku kur gedhek bolong-bolong jare malah sehat, ventilasine apik lho. Oh, ngono Sing ya. bener mula aku ora bangun-bangun kok dikira rumah sakit. Dasare ora gelem saking pelitmu ora gelem bangun-bangun. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, bebele wonten dawuh. kula gumun kali Mbah Baut niku kok Pripun? Lah pripun? blangkone apik werna kuning garing gebyure. Ini ya ampun ampun dipadake niku. Ibarate pari mawon kuning nggih kantun ngunduh. Mosok kari Blangkone apik pripun Mas Gading? Sae wernane kuning niku lho kula. nggih. Sae. Cerah, oh mboten lho, mboten cerah lho. Blangkon Kuning ki cerah apik. murup Pak. ngaten lho. Nggih. Apik meleh nek dibuka. Amit Apa yo nggih? Pak, amit. Lho ngeten iki, apik to. Oh lah nggih. Niki dadi- kados bal kasti. Pak, nek bal kasti ki biasane ana garet-garete. Tak garete kene iki ret. Ora kok urip rekoso timen ta. Bal kasti ki apik lho, Pak. Apik kepiye? Lho tanglep Mas Dalang. Diantel pisan bablas ning warung kok mancane iki. Dal kasti kepiye? Tekan kono mosok bal tekan kono langsung bayar bon-bonan. Yo bal cetut. Ikut ke? Ikut ke. Nggih. Nggih. Ngestaken dawuh Mas Dalang. Niki kali minangkani pamundutan. Nggih. Niki pun enten Napa lho? lagu pepeling saking Pak Suharwanto. Oh nggih, pepeling. Nggih, sampun keparing nyawer Alhamdulillah. 100.000. Alhamdulillah. Lah, derek remen mireng. Nggih. Niki enten meleh niki ya. Meleh niki. meleh nggih nggih. Sik dibuka riyen niki. Nggih dibika. Niki wau niki. Lho kok kosong? Ulang kene jebul. Wale. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Ki Gading, sugeng dalu. Niki kula saking Marung Wader, Pak Suko badhe nyuwun tembang Sinom Parijata. Mugi-mugi warga sampangan mantuk diparingi sehat berkah barokah. Matur nuwun. Amin. Matur sembah nuwun. Niki nggih pun wah jan. Oh, saweranipun Enak wader. ini. Wader iki. Pak. Nah, ngene ki Mbah Baut ora tegas nek ngene iki pisan. Nggih, Pak. Lho, lah niku ki malah koyo Pripun? sampel iki jane Mbah Baut niku.
Sik. Wader Aku mak teratap tak kira sing uyaya aku bang percit wingi kecandra kowe. Ninja Hattori. Anu kula pikantuk anu seratan iki. Oh, enten mleh. Nggih, amit. Atur nuwun peparingipun wader Pak sinten menika? Suko. Pak Suko. Nggih, Pak Suko. Nggonku wadere cilik. Lajeng melih. Lah niku mboten ana tulisane niku. Pak. Ora nek tulisane mau bapake sapa ditak takoni ora tanggung jawab bapake mau sing digoleki. Golek ana. Iki amplope coba amplope. Pundi Pak Balang kok aja ki nganaki kene. Amplope iki ora ana tulisane. Pak, mboten ana tulisane. Tanggung jawab Pak sapa mau. Lah dalah sing endi? Wong kok senengane apa-apa ki nek entuk amanah ki kudu sing cetha. Lah dalan. Lan terwaca. Jenengan pripun iki niku pinten persen sing karuan limane niku udah. Tegese iki ngersake lagu napa ora nek tulisane. Lah yo aja ki lagune napa? Nek tulisane Bapak. Wonten jero. Oh. Oh sik, Bu. Kan Tulisane nang jero tak golekane sik. ngono maksud iki jero amplop. Ora jero omah. Lho jare tulisane nang jero tak goleki mrono kae lho. Kene lho kene. Angele wong apa-apa. Piye to iki? Amit nggih. Lho tulisane nang jero tak goleki men jero kae. Amit nggih Pak Dalang kula. Nggih. Tulisane ora. Lah mboten enten to. Ora ana ki rono Mboten meneh enten takokno niku, sebelah Mbak. ngendi tulisane. Ora Mboten enten, ana. Mbah. Ditilaki mulai to. Ora ana. Pak mboten enten tulisane. Pak jenengan ampun damel prahara Pak niki mangke iso dibelah kula. Mboten enten tulisane niku lho. Anda tidak beruntung niki enten lho. Padahal ciki we undul. Enten duit. Walah. Eneng nggon ngendi Pak? Eneng nggon duit. Anggen duit. Iki Lah mboten enten, Mbah. Mboten enten, Mbah. iki ngene kitir-kitir malah. Eneng iki. Endi? Iki lho. Ora ana takono. Takoke mulai, Mbah. Wong kok sok amanah ora genah. Sumpah mboten enten, Mbah niki, Mbah. Sembrono. Wong tuwa nggo dolanan wong senengane doan kuwi kok. Kula kesempatan harus Pakem kepriye tak go munggah mudhun nganti kapas kuntek nglusut. Astagfirullah. Napa? Podang kuning. Oh, podang. Oh lah padha. Ya ket mau. Oke apa-apa ki kudu setanggap ing Sasmita lho. Sasmita genah sing Kudu niki sekali medhun ki terus tanya asmane Pak sinten ngersake lagu napa? Nah nggih. Asmane Pak sapa? Lampu. Ditekoni, Mbah. Asmane Pak. Ditekoni, Mbah. Saking sinten? Padha karo jenengan ki entuk kunjungan ning ora ngerti sapa. Asmane Pak sinten, Pak? Pak Ijo. Wah. Sapa? Asmane Pak sapa? Pak Eko. Sapa? Pak Ijo, Pak Ijo. Anu Pak Jeng melih ditusukani nomor WA, Pak. Modar cara-carane ngeten iki, Pak. Golek 150 ping ijo kaya tebang keselku. Mas Dahlan. Oh, dalem. Menika saking Pak Paijo. Wonten katresnanipun ngersaken lagon podang Podang kuning. nggih. Nggih. Adine Pak Ijan kuwi. Pak Ijo, Pak Ijan ora kerja, ora jajan. Iya. Pak Ijo, Pak Ijo gelem kerja mesti ayem. Iya. Pak Ijo wis jajan. Kalau tak nilai sik teng HP ini. Oh nggih, malih menapa? Nah niki enten to punan niki. Selamat malam Mas Gading. Ya selamat malam Mas Agus. Lah sik WA kono kok. Request lagu 1. Nidam Sari yang nyanyi Mas Gading saweran 300.000. Nggih. 2. Gelo yang nyanyi Mbak Agnes saweran 250. Gelo. Heeh. Nomor 3, Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Orisa saweran 250. Nomor 4, Nyawer Kru streaming 600. Wih. Nomor 5, Nyawer Warga Laras Sudu jebul kleru. Ora kok.
Saking Mbak Linda Singapura. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Linda. Bu nek rezeki nemu dalan iki. Niki saking wah niki enten melih niki. Nggih, saking Pak Babin Bu niki. Request lagune Manut Pak Dalang. Lagu apa Manut Pak Dalang? Manut Pak Dalang, oi Manut Pak Dalang, Manut Pak Dalang, oi Manut Pak Dalang. Ya, boleh iki bocah dhewe ngono aku malah. Ya ora ngono kuwi. Nggih. Niki mengko cekel meneh mana aku koran. Terus niki enten mulai nyuwun langgam ngimpi Mas. Nggih, mengko pirsani. Nggih tengah wengi niku. Nggih. Lah kok tengah wengi? Nggih, turuse apa tengah awan, Mbak. Lho. Nggih. Lajeng tasih malih? Sampun telas nih. Nggih. Lho, Menika sing pertama pepeling. jane nasib ya dhewe-dhewe. Pirang-pirang atus kepara malah jutaan kur diwaca. Kowe ne entuk 150 nanti arep pedhot lho mloyam mlayu mloyam. Rezekine dhewe. Tak syukuri alhamdulillah. Nggih, cabis pinten titingane. Nggih, pepeling. Bismillah pun awiti, mugi lancar sedayanipun. Piyayi sampangan pinaringan ayom-ayem toto titi tentrem. Amin. Jumbuh kang ginayuh sembodo kang jinangka basuki kang kaesti. Amin. Iya, Pak. Rukun Islam. Sik kene hu kok sik kono tepuk tangan. Lah kae Bu. Lah rupane kok ngono suarane lumayan Ibu. Jujur ning jeru ning kowe. Anu rupane mboten cah ngangge swara tok mawon nggih. Kang lima puniki katindakno mring para sasama Ora apa Pak, fansmu ki banyak. Bauter urung didumi biasa. Bauter. Bauter ki tegese fansnya Mbah Baut itu namanya Bauter, Mas Dalang. Bauter. Kayak piyayi sing ora tau lara. Sopo? Palo ya. Angge lara waras. Katindak. Aja padha. Yuk, Pundi, Pak? Aja. Aja padha ditinggalke. Kursi siji. Wingi iki aku dikeploki tak parani malah ditonyo jebul aku iki. Pen bauter ya. Pokoke bauter ki anggere 100 langsung tak tukokno kaos. Kaya wong tipis. Nek wong entuk bauter penku 100 tak tukokno kaos. Tak tukoke piro? 3. Lah ono wong sing fane 100 kok. Lah ya engko gentenan, sementara kan urung kadum. Sedina dienggo kono, munduri aku sugih. Kaos napa niku? Rukun Islam punika sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Jancos. Ses. Piye, Pak? Biasa kayak oli.
Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji terus Islam sampurna. Amin, monggo. Kepeling monggo. tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah luwih sampurna yen berjamaah luhur lan pasrah salat saya tingatake tindak mungkar iku perintah agama elingono ning donya mung sedelo sakelan tawakal pasrah sing kuwasa yen kaparep besok munggah swarga wancine padha nindakake akon wis kumandhang wayahe sampadan natapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakaing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah luwih sampurna yen berjamaah luhur lan pasrah salat saya tingatake tindak mungkar lan bisa jangkepe salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sadelo sakelan tawakal pasrah sing kuwasa yen kaparep besok munggah swarga. Nyendikani dawuh sampun matur sembahun pepeling ki
caos pemut. Nah, marang Gusti Kang Murba Dumadi. Aku kadang sok deloke wong kondange penak kok ora dijogeti, Mbah. Lho ya delok-delok. Nggih. Tembang ki eneng sing curhat. Ngono. Eneng sing watun menghibur. Oh, ngono. Ning ana sing kanggo tepo patuladan. Leres. Pas peling yo ora awake dhewe aja ngene. Arep kepenak kae yo. Tahan. Leres. Lajeng menapa malih menika Mas Dalang? Lajeng niki ya Sinom Pari Soto. Oh. Nggih. Nggih, neng niki didamel fragmen. Oh, ketapruk, nganu ketoprak. Nggih. Digawe apa? Fragmen. Oh iya ayo nang Bang Jo. Lah ngopo? Jare kon ngamen. Fragmen kaya nek ketoprakan kalau Kang Mas. Ngono kae lho. Nggih, mengke niki Mbak Orisa mungsuhe kali Mbah Baut. Oh, siap. Mboten samangke aja mungsuhan sakniki sisan. Mungsuhan nganggo acara. Engko mungsuhan saiki padahal damai sik. Biasane nek Tulung. Alah. opo iki nggo aku nek jenengan ki kanebo. Mas, panitia kanebo. Nek ora aku ora apa-apa. Ora biasane aku kur nganggo serbet nggon wedang kae kok ngono. Ya aja ngono kuwi barang ngerti masol terus. Mas apa? Masol. Nggih, menika berarti gandrungan kali Mbak Orisa. Nggih, kali Mbak Orisa. Jan waranggonone cantik-cantik. Wah, nggih. Luar biasa. Ya, Dasare agemane pink. pink. Lipstike yo pink kabeh ngene. Ning aku tau pink ngono kuwi lori ning ati. Lah ngopo? Ora dibuka blas. Kae pink ning nggon BBM. Monggo wis tak ping. Nggih, monggo Mbak Orisa. Nggih, ngagem spot. Monggo Bu. Mengke Mbak Orisane dados Suminten. Oh, Suminten. Oh, Suminten. Kula Sarintem. Aku dadi Den Mas Broto. aku dadi Den Mas Broto. Ha kepepete kok pemaine ketoprak wis laris kabeh. Satrio Entene niku nggih niku mboten apa-apa. Den Mas Broto niku kudune gagah gedhe Lah dhuwur. niki pun wis dianggep mawon gagah. delok TV-ne lha nek kur 3 ya gur cilik ngene iki. Lah nek TV-ne 40 iki gedhe dhuwur lah gur 3 kok ya kur Kene tak tekon. Ekono. Milih aku sek sike apa jenengan sek sike? Ayo delok-delok kekuatan. Ya nek kon aku kuat aku tak dhisik. Oh ngono. Ning nek kira-kira kowe kok tanggap lho, kowe tanggap lho. tanggap. Nek kira aku piye kowe dhisik. Lah kira-kira kuat apa ora? Ya tak doping sik. Dopeng apa? Penisilin. Penisilin iki obat luka. Lho, lah nek nganti luka hatiku. Iya. Gak. Kanthi sok romantis. Romantis. Nek karo Mbak Risa. Bandung napa ajeng Broto? Broto, aku tak dadi Sartio. Dadi bandeng wae. Wah, gah wingi ora digoreng rakokan lenga gur bosok kok. Ora dadi bandeng. Oh, oh. Neng tananan lho, ora celelekan lho, Mbak. Iya, aku serius. Aku tak mbayangke sing ganteng-ganteng ngono. Bayangno timbang kecewa kok hasilnya kok ngene, mbiyo penenge Lah nek dirahapi. delok ngene iki lak ya Broto ki ya ora kaya ngene. Ya men ketok Broto ki wangun. Nah, Lho, ngene lak wis kaya kes-kes to. Yo, Den Mas Broto. Ayo maju bareng Mbak Orisa. Se. Nganti ono. Arah ketoprakan kok malah jengking-jengking. Ya Broto milenium. Milenial. Emang milenial. kaya Dadi karo main ketoprak ki dadi anak Nek ngerum kok rumine. omahe Rumini ki aku turu nggone Rumini dadi ngerum ngono lho maksudnya ki. Yo manut Mbak Orisa mau Mas Broto apa Bandung Bandowoso. Dadi Suminten. Aku Satrio iki tenanan ya ki ya. ya nggih.
Nuwun para pamirsa budaya. Sugeng pepanggihan kalian ketoprak waton mlaku. Wonten ing dalu menika badhe mbabar cariyos kanthi mawa ira-iraan. Suminten stres. Gus dereng nganti edan namung stres nggih. Para paraga ingkang nindakaken jejiban. Orisa wonten ing dalu menika dados suminten. Baut wonten ing dalu menika dados Den Mas Broto. Niken sarintem dalu menika dados cempluk. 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 Wonten karsanipun para pepundhen, para pinisepuh, para pamirsa budaya. Sugeng mirsani ngantos sak paripurnaning cariyos suminten stres sumuga. Den Mas Broto kok kaya kinjem. Kaca. Le mlaku sing gagah, Mbah. Kacamatamu. Satria kan mlakune nganggo irama. Gagah. Alon, mlakune satriya ki alon. Mbak Orisa wis Alon menghayati. meneh, Mbah. Mlakune luwih alon. Yo. Cetrok. Den Mas Broto ki nek ngendi? Iki si Dora. Sida. Orisa muring-muring. Anu Mas jenengan contoni nek dadi satriya. Contoni. Contoni nek dadi satriya ki kepiye lakune? Contoni. Nah, ngriki. Yo. Ngadeg. Dicontoni. Le mlaku dicontoni. Contoni mlakune satriya niku kepripun men iki Pak ngene iki kaya Pak Kiswari. Set ngoten. Contoni. Nah. Yuk. Nah, pek iki. Cetrok. Kuwi karo mengu-mengu kuwi. Cekcok. Terus gandrung. Cetrok. Plenyi nyi cet. Wis Mbak. Nganu sing kajenge di Romane. Ora ketan sak. Lah kan urung dadu satriya aku ki. Satriya kok Sartiya. Ayo. Iki ra konsep blas iki. Yuk. Den Mas, sampun sawetara dangu kula ngantu-ngantu rawuhipun panjenengan. Lho iki suminten. Wih, ngono kuwi ganteng, Pak. Lho, Dek. Iki suminten. Inggih, leres Den Mas. Banjur napa sliramu ngupadi marang pun Kakang? Nah, Dadi rada cetha. rada gedhe. Banjur nopo? Ora cetha. Lho iki. Iki Den Mas. Ora ngono. Melirik-melirik wedi ya. Lalu iki. Rekoso iki. Sing gedhe Mbah lah kowe cilik. Oh, kurang dhuwur. Disalep sikik ben gedhe. Alah. Wingi kleru malah. Lah niku tau kula salep Malah mlonyoh kok. Salepe apa? Remason. Lah ya salah. Ah tulung-tulung nek Arek kon reaksi kepiye kur panas kabeh nganti tanggaku melu panas mergo aku muni-muni. ya Mbak ya. Mlakune gagah, pangandikane ya cetha terwaca. Nah, matur nuwun nggih. Ampun lenggah riyen, mangke ora panjenengan paske. Ya. Sik berwibawa. Wibawa. Ya, yo. Den Mas. Lho iki. Lho iki. Hei. Satria ki sik wibawa kok iki. Lah iki ora ono Ora anak ratu. Kurang wibawa. kurang wibawa iki. Nah. Den Mas Broto. Sing cetha. Lho iki suminten. Nah. Iya. Ya. Masuk. Nek polahe rasa jil-jilan. Sik-sigan. Ana Mas Broto pola. Saking seneng kuwi iso dadi Ya satriya. iso, engko nek nang jaba. Suminten, ana apa golekipun Kakang? Panjenengan menika wonten pundi to? Lho, aku ya buruh. Ngendi kok? Mas Broto
buruh. Anak ratu. Buruh teng Jayengan. Ora kena. Ora kena no. Anak ratu ki ora oleh buruh. Anak adipati. Si Dora iki kan. Si Dora tetep perkoso balekno separo ya mulih we Bu aku. Tetep beban iki aku. Dadi jatira pisan. Balik ki separo kaya aku. Wong separo wis entek. Wah. Suminten. Nah, Aku ya ning kasatriyan wong ayu. Aku mirsani isining kesatriyan. Kowe golek aku napa cah? Nggih Den Mas, panjenengan kok mboten rawuh wonten gubuk kula. Ya sabar. Ya ora ngono kuwi. Sing Wibowo lho Pak Wibowo. Melu penonton piye aku. suminten buka gubuk kok bungae. Tobat aku. Wis sampe lho iki mau wis sampe. Wis lumayan ya. Lumayan. Ya lumayan neh. Aja pringisan dadi sik serius. Lah wong duwe untu kok ya. Sing serius. Ono apa? Sing duwe untu rasa merenges ya. Kan ki sing ngendi kok ki cetha, paling ora tangane ki sing nyekel mik ngene. Nek cara biyen lah ketoprakan ki mikir nang dhuwur. Dadi sing bengok seru. Ono apa? Suminten. Contone ngono kuwi. Nah. Cara biyen kan ketoprakan ono apa suminten? Muncul taline. Taline mik muncul ning pian ketapruk. Saake. Wis Mbah ya. Aja. Nggonku separo kok PN. Tenang. Suminten. Dalam kowe Den kapan Mas. karo pun kakak? Lah ya sak. Iya Jual mahal no. Kan ra gelem, kok gelem. Iya, lha kudune kan aku ora gelem to. Iya to, kok ki kler, kudune aku ora gelem. Bahasane aja ngono kuwi. Suwe-suwe tak idak tenan kok iki. Ayo Mas Jan. Lho, bahasane iki ya basa ketoprak lho Mbah. Basa kono-kono. Suminten. Diajari Dalam Den Apa kowe Mas. golekipun kakak? Menapa panjenengan kesupen? Lho, apa to? Menawi panjenengan kalian kula menika badhe daup. Daup. Oh. Iu. Panjenengan mboten Apa kowe ora ngerti to? Nek aku ki wis dijodokke karo cempluk. Dadi ora iso bebujuan karo kowe. mboten. Lho, Rama panjenengan menika ngendika kula kalian panjenengan menika badhe didhaupaken. kowe ra sadurunge aku ketemu karo cempluk, lan aku ki didhaupe karo cempluk. Dadi wis ora iso karo kowe, Sumin. Mboten Den Mas, panjenengan kedah daup kalian kula. Ayo to Den Mas. Kireten tekan piungan ngono. Mas, lampune mang pateni sedilem, Mas. Ora iki tenanan jenengan ki ora gelem. Bumbung ora gelem. Wah, ora gelem. Kok ngono mosok ora gelem calangan lho. Den, Ora gelem. Jauh eman-eman wan lha kaya ngene kok. Iki ki ora tenan ora nggon realita ceritane. Ceritane. Aku ora iso seminten. Aku ora iso ampun kados ngaten lho Den Mas. Nek kowe ora gelem iki rasa cekel-cekelan tangan. Cik Endi Wibowo ora gelem dadi kok. jual mahal. Lah kowe kene Suminten. Dadi aku karo kowe aja nganti nyedak Suminten. awak wis ora gelem kok mek-mekan tangane. Rekoso men iki ngejan. Anu Ora tetep jual mahal. jenengan Pak dados Ora satria. wis sampeyan. Wis sampe. Ora iso Suminten. Aku ora iso jodohan karo kowe. Kedah saged Nah, Aja ngono to. nah. Nesmu. Kipo. Nah, Lah aku ndak kepak itu. Jare kon ora gelem nganti tak idoni. Udu-udu nok kuwi goroweh. Ya ora. Disunang sik ora tak bahas. Oh, ngono to. Atine asine ya. Alah. Apa adanya. Ora kowe tetep ora gelem. Aku ora gelem Suminten. Aku wis dugake cempluk. Mama nesmu. Aja kaya ngono to Suminten. Den Mas. Suminten eling Den Mas sakit boten mriki lho. Aja ngono to. Sakit niki lho. Aku wis dugake cempluk ora bisa karo kowe. Agaweru cite
dimidanget kerian yang dipersani riyen to. Jajan nanti. Yo engko jajan ning kono kene isik bukake awake dhewe wong loro. Wah, nek kita tinggal ngethoprak bojoku ilang cah ki cah. Aku kene le sinau tenanan malah te genduli. Ngono yo. Ayo ngene aku. Kono rumanten bojoku nek tak rentek Banjar pekaranganmu pe kono terusno. Lah apa aku ngentek-enteki po? Nyatane kono ginu-ginu aku iya kari balungan. Suminten. Dalem Den Mas. Aja kaya ngono. Ibuke sing ngendika dasare pawakane nyengkirik. Lha Bu. Wis rasa gagas penonton. Aja nesu. Ketoprak rasa gagas penonton. Sesuk nek ketoprakan siaran radio we. Dadi rasane sing nonton kae lho iki panas e penonton jan openeke lho ngeloke jan. Suminten. Dalem Den Mas. Eling to, aku ki wis dugake cempluk. Kacang. Wah, bakul kacang ya. Lho penonton. Nanging wonten nati kula menika wonten manah kula menika namung wonten panjenengan Den Mas. Pupusen tresnamu Cahayu. Mboten saged. Satria kan bagus. Mboten saged Den Mas. Aja kaya ngono. Aja ngono. Sing apik lho. Lho Den Mas. Nganggo iket sing apik, bathik ngono kuwi. Dadi ngene. Gegeden. Aku ki kurang opo lek ku sabar ngadep. Malah kaya tak kesi. Lah ikete wis tak nggo nyemplik iki. Meng pucuk tok. Wis pupusen hatimu ya. Pokoke ngene lho Sum. Wis kalingan karo tangga kukur Samsung. Pokoke pupusen hatimu Cahayu. Isih akeh priya bagus kang iso dadi sisihan. Mboten saged Den Mas. Tresna kula namung kagem panjenengan Den Mas. Lara apa kang kula tresna kalian panjenengan Bola bali tak eling Cahayu. Atimu ditoto aku ki wis dibekne jempluk ora kelakon kowe bisa dadi garwaku. Ampun tebeh-tebeh caket mriki lho. Pinten? Caket mriki lho. Caket. Lah ngeten niki lho Den Mas. Cocok mboten Pak Bu? Wah, sing kono kae cocok sing kono mboten karo. Ketoke le marem bareng mboten. Wong satria baguse kaya ngene kok. Lho. Aku ki asline ya kepiye arep Mbah, etok-etok. gentenan ikete. Melu budak aku. Wah, nek arep gentenan ikete ya sak sirahe wae aja kok iketro. Wis kadung tanggo kok, mosok kok ikete tok sirahe dolan sisan. Endi ana? Mah kepiye Ya lho? budakku. Iket kok sak dudukane. Komplit sian iki lho. Pinten? Sing sabar, sing sadar. Ora kelakon aku dadi garwamu Cak. Kaya sarang walet e. Panjenengan ngersakaken menapa? Penonton ku jon suarane ora enak blas. Mbah Baut kaya sarang walet. Lah iman walete yo. Mongko walet ki sing ampuk ora wae. Lah iya. Ana wae. Den Mas, panjenengan ngersakaken menapa kemawon kula badhe nyendikani? Aja ngono. Ngersakaken menapa? Aku ki jane duwe kepinginan ning ora karo kowe, karo Cempluk Cahayu. Mergo Cempluk iku calon sisian. Taratamtu taktu
Mbah. Apa? Niku semenit 100.000 lho, Mbah. Wah, 30 lho niku. anak ratu kan nganggo serap. Anak ratu semenit 100.000 keseroporane. Anak ratu nek ning 100 ki apa? 100 ki apa? Ya kene lemahku wis dinyang swidak. Tapi kok bayar iki aku. Kuwi kagungane Mas Dalang ampun. Sik modal sithik to. Ngapunten, Mak. Nek jenengan ki nganggo iki. Oh iya. Aku ya dikira ora iso. Iki sandale sapa meneh? Iya. Lho. Dadi Mas Brontok iki Ngene Suminten. Mas Brontok. Kan gocek ya, Bang. Dadi ngene Suminten. Blaterane wong wedok ki rekoso ya. Rekoso. iya Iki aku nganggo sak jam pi anyang-anyangen iki. Tenan ya anggere mlaku lir. Lir. Dia kok anggere mlayu lir. Lu aja nganggo wis. Teruske. Kula badhe ngladosi panjenengan kersa mboten? Ora bisa, Sum. Sekedap mawon. Ora iso. Sekedap. Wah nek kurus delo ya aja. Ki engko blangkonku klebus. Maaf, Kis. Weh. Mas Kiswan. Lho kan ning kene iki padha. Dadine Maaf, Kis. Ya. aja ngarep mburi. Jane biyen yo ora Kisban dik sik nom. Sapa? Iki gur Kis tok. Ya barang wis sepuh iki Kisban. Mergane? Lah kuwi wis paron-paron. Oh, kebak wan to. Dadi wane wis wan. Iya, teruske nak. Lo mampa tanpa Minten aja kaya ngono minten. Isen menawa disawang para kawula. Aku ki satriya wong ayu. Dianing jelo iki. Monggo ten pojokan mriku lho, Mas. Sekedap mawon nggih. Ora iso. Ora iso. Kula namung tresna Den Mas Broto. Senadyan Cempluk ora ngerti, ning aku tetep tresna marang Cempluk, ora kepengin nglarani atine Cempluk. Ora iso, Sumi. Kalih kula mawon, Ora Den iso, Mas. Sumi. Kalih kula mawon, Den Ora iso, Mas. Sumi. Tangane aja maju-maju. Heeh. Pira babar pisan jebul Suminten gedhi tresnane marang aku. Yo. Den Mas, kula namung tresna kalian panjenengan, kula boten saged tresna kalian priya sanes. Bola bali aku wis matur. Aku wis kandha nek aku ora iso tresna marang. Ampun kados ngaten, Den Mas. Aja kono kono. Kula Suminten. Suminten. Kula Den Mas. Den Mas. Den Mas. Den Mas. Den Mas. Den Mas. Karepmu ki kepiye? Den Mas Broto ki karepmu ki kepiye? Den Mas Broto ki calon bojoku kok. Kepiye karepmu? Iki jodohke kuwi aku karo Den Mas Broto. Kudu kowe ceplok. Kepiye? Gua ngecar. Gua ngeceplok. Bubar. Calon bojoku tau uyak-uyak. Karepmu ki arep kepiye? Den Mas Broto kuwi wis dijodohke karo Ora iso. Hah? Hah? Yo loro. Loro. Iki ki calon bojoku. Iki ya calon bojoku. Ora iso. Iki nggon Ora iso, iki nggon aku. Iki nggon aku. Nggon aku. Nggon aku. Nggon aku. Sing apik kowe tangane aku sikile. Iki nggon aku. Hop, anu Mas, tunil ditutup Mas.
Nggih, sampun. Sik, nganti nglumpuk dadi siji. Lah barang kene dicengkewing kene kalah malah masuk rene iki lho, sik. Lho pelakon dadi satria pisan mulih. Sampun Mas Dalang. Sampun dipun minangkani, matur nuwun. Apunten nggih, Mbah. Kok nyekso panjenengan. Ora apa-apa. Salin. Sakit. Ora masalah. Engko nang nganti kenaiken aku. Apa? Kancaku ketedun aku pilih kenaiken aku. Nggih, sampun Mas Gadeng nggih. Nggih, sekalian Mbak, sekalian kembang rawe. Oh, saking Bu. Enggak saking Mbak Linda. Oh, Mbak Linda nggih. Nggih minangkani pamundutan saking Bu Linda. Kacik. Kesel tenan. Wis leren sik kene. Leren sik. Mas, nek sone kesel leren yen Mas. Sone leren yen. Ra olah leren son ki. Jenengane Aku kesel kon leren. Kene sone ra entuk. Ya ora ngembut gawe. Oh, leren sik leren. Terus Mas. Duduk kayak minum Mimi. Ayo Nggih, nok kembang rawe. Nggih, kembang saking Bu rawe. Linda Singapura. Nggih. Menika ngersakaken kembang Kembang rawe. rawe. Dipun Dikantani, minangkani. Pak. Monggo Mbak Niken, Ji, recangi nggih. sendika. Siap, Mbak. Hati-hati ngerti ning kabel barang untung ora nyaut untuku kowe mau. Lucu. Iya, kembang rawe monggo. Nggih, monggo. Yo. Ayo. Oh ya. Walang kaji poko belok. Oh ame-ame lalang kupu-kupu. Siap makan nasi kalau malam minum susu. Susu rasane enak tenan. Susu ronda rasane rada sempol. Maju tadi Terus mundur tadi. Maju tadi mundur tadi. Maju mundur. Ayo ya. dikembangke rawe ya. Ayo Mbak Niki. Oh, Mbake. Yo, pakai mubeng ya, Mbak. Ayo Mbak, tekan ngisor Mbak. Tane wong seneng nunggal sabale. Wiwitane lunggah jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyakal tangane. Banjur ngomong Mas, aku tresno kowe. Tak nikah. Ceritane wong seneng tunggal sak bale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekal tangane. Banjur omong Mas, aku tresno kowe. Masuk Mbak. Ha. Le.
Nggih, matur nuwun Mbak Matur Nika. nuwun. Sampun matur nuwun. Matur nuwun nggih Bu Linda sampun dipun pinangkani. Singapura sampun. Sampun. Bu Linda. Pun. Sampun Bu Linda. Pun, aku sesuk tak kucing pura weh. Singapura abot banget. Oh. Oh. Singapura abot. Sesuk tak milih kucing pura weh aku. Sampun. Roten. Sampun Mas Dalang. Nggih, lapun matur sembah nuwun iki wau tesenten. Nggih, Jawa Saking Mbak Paijo wau napa? Pak Paijo wau. Ijo wau Podang kuning. Podang kuning, podang kuning. Podang Pak kuning. Paijo podang kuning. Podang kuning. Tesenten napa wau? Gelo, Lho, nyidam sari, nyidam. terus Napa meleh? ngimpi Ngimpi. Mimpi mangke karo lagu manut Pak Dalang. Nggih. Monggo. Arak pleci kuning apa kok? Wes enak. Selet-selet. Aku mulon joget tim aku gur mundur terus ora tau maju aku. Lah mergane ngopo? Aku maju ping 3 ora dianggep kayak mundur bablas. Iya. Senare kok curhat. Yo biasa. Nek kono maju sing kiper sapa? Ono ku bal-balan nek iki lak lagu. Sesuk nek job medun neh sing Ya, hadroh kowe bos. Podang kuning. Podang kuning sapa ya? Podang kuning Mbak Saras karo tante wetane kuwi. Tante sih. Tante Umi. Oh, alah ya. Oh, tante. Oke, tante. Saya ngene lho Pak, men ketok aku men ketok enom iki nek nyeluk aku tante. Tante. Ki tante, gek ki tanco. Gek ki plase dadi gek tanco plas. Nggih, mau Mbak Saras disepoti kali Mbak Mbak Saras Umi. kali. Yo. Luar biasa. Mbak Iya. Saras, Mbak Umi. Halo, Terus pundi Tan. kabaripun? Alhamdulillah sehat saya. Halo Tan. Halo. Halo Tan. Tan apa? Ya tante ki iki, panggilannya Tante Umi. Lah sing kono? Wo. Sing- Halo wo. Iki Mbak Saras. Oh. Makin langsing aja. Kuwi Mbak Saras. Siwa Saras. Aku ki rada basa-basa tan bangsa ngono. Ngerti ku yo. Tante. Wo. Nggih, menika minangkani Minangkani pamundutan. pamundutan. Nggih. Sehat Pak Dalang, Mas Dalang. Alhamdulillah sehat nih, sehat. Alhamdulillah sehat. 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 Oke. Kurbene gua nang wong tekon tak jawab jan. Sehat. Tak ralu takon sampean. Lah wing aku ditekoni ra krungu kono Rasulullah. Mumpung ora nang wong tekon tak jawab. Sehat, sehat. Ora Sarep sing sing nakoni tekon. jenengan. Oh, mutungan lho. Ora mutungan aku kuwi. Iya, Kuat atiku kuwi. Kita mutung kok. Ngono. Monggo. Nggih. Tan. Oke, mboten sabowo, mboten sabowo langsung. Oh, langsung. Oh, langsung. Langsung Oke. podang kuning. Nggih. Podang kuning. Monggo.
terima kasih. Oh, Mas Dalang. Matur sembah nuwun. Nggih. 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 Setunggal mboko setunggal pun Nggih, pinangkani setunggal mboko setunggal mugi pun dadosaken pinangkani. remening penggalih ingkang ngersakaken lelagon. Nggih, tasih Kujang malih mbok kuning. bilih Pak Dalang. Kula nusul e. Wih radalah. Nusul. Ada ora tampiri iki mau liwat. Terus kono ya tega-tegane ngono lho. Gosek Aku mak teratap aku. Kok kados anu Pak. ngono iki. niku. Bangkit meneh. Bangkit meneh. Aku ki pangling blas ora ngerti aku. No pangling kok blas ora ngerti. Lah aku enak-enak nang kono krungu dua teng begiji iki aku ya ora ngono to. Alah, tuh ki jambang iki. Asmane Pak sinten derek pitepangan? Nggih. Endro Sehono. Endro Pak Endro Sehono. Ki Endro Amit Sehono sewu. ini kan sih urip. Visipun utawi wajahnya Wajah. itu mirip almarhum Pak Sehono. Sehono. Nggih. Dadose kula mak Pak trata. Endro. Iki pupung aku ki sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat kabeh kanca warang gono. Oh, ngaten. Perut tadonggo. Oh, Lah nggih, aku nggih, wingi ra greges-greges to. Oh. Mresake telung nggon ra sida. Lah mergane Lah aku anggere mesake dokter le muni saraf kejepit. oh terus Ganti mrono le muni doktere adem panas. Iki piye ta aku? sing mriko saraf kejepit. Ya sing kono Sing mriko adem panas. Ki sing keri dhewe. Sing kiri dhewe gejala stroke. Wo, lah kudune jenengan pesake ping 4 niku genah mboten ndek saraf. Sarape iki pakem sing ya. Cerita iki cerita. Cerita ngono. Dadi aku ora sida mresake. Dadi doktere adem panas. Oh. Saraf kejepit. Nggih, nggih, nggih. Sing siji gejala stroke. Lah nek niki kula presake sepisan langsung caspleng. Nah, PMK. penyakit Iki ya ngono meneh. Penyakit Niki ngeten sapi. Mbah Indro. Niki ora tasih kathah pamundutan lagun. Nggih. Niki sareng-sareng kalih lagun sing dereng diaturke. Oh, ngaten. Sareng panjenengan napa sing dereng diaturke? Monggo yo penyanyine sinten Ingkang sing ngaturke Pak. lagune Dalang. menapa Mas Dalang sing dereng menika? Gelo terus enten Gelo. gelo kimpi genten. Gelo sing neng ngendi nggonku goleki niku Nggih, gelone. nggih. Oh. Oh ya, Oh, Mbak. oh ya. Pak Indro. Monggo. Mbak Nes kali Mbak Eta. Oh nggih, nggih. Ayo Mbak Eta. Ayo Mbak Eda. Ayo Dek Agnes. Ayo ayo ayo. Ayo ayo. Masuk Mbak Agnes, Mbak Eda. Agnes.
Indah karo Mbak Agnes jane. Jangan. Ra umum. Umur semua Biasa. nyenengke. Piye, Mbah? Nek umur ngene iki yo akeh sing ndongake. Piye, Mbah? Ndongake apa, Mbah? Muga-muga kuat, muga-muga kuat. Kuat apane, Mbah? Ora melu kepenake kaya ngene. Melu tenaga wis sudah 90%. Ra apa-apa idep-idep nyetrumke. Nyetrumke kepiye malah kobong. Ngecah. Kaya ngene. Lagon gelo anak wedok. Soale iki nika pojok dhewe nika sajene nika ken minggir. Jan iki Pripun? Jumbo karo Mas Dalang. Oh pripun? Jenenge Baut. Oh, Baut. Apa-apa iso mantolo putra, mantolo putri. Nggih. Mantolo. Mancal putra, mancal putri. Apa nek mantolo putri piye? Nggih mengeten iki. Lho. Ora tekseno iki dadi putri ngono iki. Wah, mboten kula kan dadi putri pisan kula wegah kok. Ayo mesti kemawon. Wegah lha kok nek nganti meteng. Weh. Ora tekan niku. Boten iki kodrate. Oh, nggih. Kodrate dadi wong lanang. Nah. Iki bojo kula kek kula sing wedok niki sing lanang. Niku pun kodrat nggih. Dadi ora entuk ngowawahi Adat adat. nggih. Tasih kodrat. Nggih, nggih. Kabudayan koyo ngene iki to, Mbak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aku kayung banget. Alhamdulillah, Metro. Aturane jan ketat ya. Wah, nggih, demi ketertiban, demi Jos luar biasa. Dengan anak wedok iki dene wong sak desa ora oleh. Lho, kok ora oleh? Ra entuk anak wedok siji. Nggih. Wong sak desa ora oleh. Lah oleh mawon. ya ora apa-apa, ketangga kan ora apa-apa. Nek wong siji sing ngepek oleh, nek wong sak desa ya ora oleh. Oh, tegese sak Oh desa. lah iya pula umpama kowe dianu tak. Umpama kowe dipek wong sedesa ya opnam tenan kowe kan. Pripun Pak Dalang tasih Pripun menapa melih menika Pak Dalang? Monggo. Lewung. Yo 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 yo. Yo maju semua. Ayo maju, ayo maju, ayo maju. Was, was, was. Saka watu bali ning watu. Saka kayu bali ning kayu. Tunggal guru aja gagu. Tunggal kanca aja beda. Setan ora doyan. Demit ora dulit. Hup, hup. Ayo tinggo dolan. Semangat. Ayo dadi langsung mengguru.
asik. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu Salenge metu. Oh, jarane metu. Pangapunten jadilan pun sigeg badhe kagem genduri nggih. Matur nuwun.
Nggih, matur sembah nuwun. Wau ninggal katresnan. Sampun. Mas Dalang niki pun telepindo. Nggih, tele. Alias tele. Oh, nggih. Sedaya pun pinanggani niki wau Pak Paijo. Podangku ning kagem Mas Dalang mawon. Tinggi sangu. Matur nuwun. Wis Pak yo. Ha niki nggih mriksake niku mawon. Sinten? Nggih mresake sinten? Lah tambani. Lah kok langsung sehat ki piye? Tuku napasin 4.000. Kok yo ditambani. Alah butuh kok. Menggo Mas Dalang. Ah ya wis ben kono butuh aku ya butuh kok ketoke malah jero butuh kok ora kono wis ben. Pun. Anu Mas Dalang sampun. Kula kalih bojo kula pun tele-tele. Oh, nggih. Nggih, kersane pripun iki tesih napa malih? Nggih niki sampun ten Oh. soalé niki lakone tesih dawa. Nggih, alhamdulillah. Masa pun rampung? Pun niki pun. Pun rampung niki kula tesih. Ajeng Nggih, pengen diteruske teng gara-gara. Oh, nggih. Lih, gara-gara. Nek niki nggih. Lah niki hitungane ming limbukan to. Oh, ming limbukan to. Nggih, dadi mboten ngantos gara-gara. nek saged bar limbuhan ki rampung kabeh Mas. Sampun, Nggih, Mas sampun, Dalang, matur Mas sembah Dalang, nuwun. Mas Gading Pawukir. Luar biasa. Wiwitan ngantos pungkasan anggen kula caos panglipur keladu atur wani kurang deduga nyuwun agunging samudra pangangsami. Katite biasane lho Bu. Kenapa? Biasane anggere ning Pak Dalang tegel Mbah Baut insyaallah jaya. Amin. Matur nuwun Pak Gading. Oh Mas Gading. Mas Nggih, matur sembah Gading. nuwun, Mbah Baut. Nggih, Mbah nuwun pun lajengaken malih billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.